Sebelum melanjutkan menonton video ini, silahkan di-subscribe, like, komentar, dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Ngaturaken pujian puji maring Gusti Kang Maha Suci. Kuning para karokun mugia siang sal pitulung mugia angsal rahayu saking kula separakan nyuwun agung pangapunten nyuwun jembaring pangapura nyuwun agung pangapunten. Memuji ingkang kuasa memuji ning Gusti Kang Maha Suci ingkang welas kelawan asi mugia siang sal pitulung saking kula separakan cebil wonten kesawonan nyuwun agung pangapunten nyuwun jembaring pangapura sekate kelepatan maklum kula manusia ning dunya panggonane salalan dosa panggonane lalinan lupu seni malang seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang bapak tuan rumah warisan sing nenek moyang saumur beli bakal ilang. Dipun pimpinan langsung gumateng kang nulis Kusnara penanggung jawab kang kudoni sesapuhe demi hajat carati alamatipun saking desa Majasi Kecamatan Seliak Kabupaten Indramayu sedaya seminyak seni sedaya si saling hormati dalam pandalu puniki beli wonten kesawonan nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura
yen kula kudu sepikir, yen kula kudu sepikir ning segala tindakan laku gotong royong bebarengan. Bapak tuan rumah minangkene Bapak Rudi tuan rumah sareng Ibu Hajat Riantine Keding minangkene sing bayari sing dijalukeun sayang selawase. Bapak Haji Warta, Bapak Haji Warta, Bapak Haji Warta minangkene majikan sepuh dewek sing bayari. Bapak Haji Warta majikan sepuh saking mane-mane wong seduluran sareng Kang Kaji Angwase Keding minangkane majikan tengah dewek. Angka jiwas sareng Mimi Haji Evine Keding minangkane sing bebongan anjung dewek. Mamayana Mimiyana saking mane-mane wong seduluran bok tuane kela sing dia putu wadon wong bugel dewe sareng Leandrana Keding mas kali ngaturakeun matur kesuwun sangat sareng Kang Tarmine Keding Kang Tarmani minangkane sing duwe helm oren dewe. Kang Tarmani boten ketinggalan sareng sing duwe panturane Keding Mimi Hajat Carini sing duwe nokcin sewong Taman Sari. Mimi Hajat Carini sing duwe nokcin sewong Taman Sari leleyan sareng Papa Epio minangkane sing duwe ketan putih Subang dewe. Mimine Agung sareng Mas Yayat minangkane sing duwe guri sentot dewe. Mas Yayat sing duwe guri sentot sareng Bunda Andra Pape Pauji Kacung urip Kusnandar Mama Eni Kabo segara banyune Keding. Alon-alon kaliwaton Mimine Agung sareng Mame Pikine Keding minangkane sing bongas pentil dewe. Sareng Mimiati saking bongas buyute Keding minangkane sing paling eman. Kang Katro Papelia bonus sareng Mimine Agung wong paling eman sayang dewe. Ya Kang Kaji Surya apabila ada kesalahan hari tanggal tempat mohon dikoreksi. Sesampun ngaturaken matur kesuwun Kang Kaji Surya. Pastikan Anda sudah subscribe dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Wong bugel dewe. Sembah matur nuwun. Bapak Haji Warata minangkane majikan sepuh dewek sareng Nok Aluna putrine Keding pengantin.